Kalau nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi. Jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan. Pikiran gue, aku gak pondok ben wong seneng pengeran. Nak nganti fasilitas kuat, terus wong seneng fasilitas, kanggo aku musibah. Kowe ora usah melok-melok, aku kiai duwe roh timbang kowe. Rohku duwe, ya sik terus roh. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pengeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulanya sampai ngeling-ngeling. Kalau nate, tapi sampai jangan niru saya. Kalau ada yang nimbang, terima saja. Kalau uangnya banyak, terima saja. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Musa itu ketika neng alam roh ketemu Nabi Adam, ini hadis sahih, bukan main-main, ini hadis sahih. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam neng alam roh, ini protesnya seperti Nabi Musa. Ya Adam, anta abul bashar, amarolaka wa anta sudah malaikat. Jenengan itu ketok yo kodang tenang, digawe Allah nganggo astane piyambak. Malaikat kon sujud ning jenengan. Lho kodange ngono kok sampeyan iso salah. Akhirnya anak turune ning donya. Munggo ora salah jenengan, kita lahir ning swarga gak repot ngene iki. Ora ono dosa, ora ono salah, ora ono nandur-nandur wong kita lahir wis ning apa? Swarga. Karena manusia kan hakikatnya berhabitat surgawi kan. Gara-gara jenengan akhirnya kita ning donya, akhirnya ono potensi ben neraka barang kan salah sinten? Nabi Adam. Lho nggih tunggu Nabi Adam ra salah ruh kan lahir ning swarga. Mesti ora krito, aku yakin. Ya ora kere, mesti ora kere. Mustafa ya ora elek ngene iki, mesti gak asik ngene. Lho enggak nganti ono ngelek ireng kriting gara-gara apa? Lahir ning pundi? Donya. Lah lahir ning donya gara-gara saleh sapa? Nabi Adam. Itu yang dipakai teori yang dipakai Nabi sinten? Dari Nabi Adam. Anta kalimu, kowe ku kalimu, kowe yo wong pinter. Ning Taurat ana gak keterangan. Nak aku bakal digawe Allah, lan nak bar digawe aku salah. Aku ditulis salah sedurunge digawe apa sakwise digawe? Ya sedurunge digawe. Pirang tahun? 2000 tahun sederenge jenengan didamel ditulis sampeyan ape salah. Ya sehingga skenario salah aku tak gawe. Nabi Musa meneng ae. Intinya ngono iku sesuai skenario napa Tuhan. Nah itu jadi paham napa kodok. Jadi ngono ae kan rasane Salmara itu skenario Tuhan. Ya tadi. Lah ya Nabi Musa pakai teori yang meyakinkan secara akal. Itu saja masih ada ilmu di atasnya itu jenis ilmu kodok. Dalam Nabi Musa enggak salah kan gara-gara jenengan manusia harus berhabitat dunia kan. Andai kan Nabi Adam enggak salah rak. Suara. Tapi akhirnya ya semacam. Apa mereka di Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wis ditakdir Allah Abdul Khalq. Dan ditakdir Abdul Khalq iku urip ning donya dadani wong. Syarat urip ning donya Nabi Adam kudu salah. Karena Nabi Adam salah berarti Allah radi skenario gawe mursalin mergo wong bener kabeh. Lha iku ane manusa iku selalu bodoh. Jadi ruwet. Mane kiai ora iso omong terus kiai alim ora iso omong Allahu Akbar subhanallah. Kabeh namung Allah sing Maha Napa. Tapi sawise ngoten sampean kudu kuat syariate. Nah ora kowe dikhayal dhewe terus duwe kaifiah dhewe. Berhubung Allah ora butuh taatku, aku ora usah taat. Wong enggak menguntungkan Allah. Karena pertanyaan ini bisa dibatalkan begini. Kalau taat Anda nguntungno Allah terus kowe salat, iya, aku belum salat, nah Allah terus untung. Lah berarti kayak goblok tenan duwe pangeran sing butuh bantuan niku gak mutu blas berarti pangeran kok butuh apa? Bantuan. Berarti kayak tekem elek tenan, goblok tenan. Paham ya? Sebenarnya teori itu bisa dimentahkan kan? Andaikan sholat itu menguntungkan Tuhan terus ke sholat, nggih. Nah sholat menguntungkan Tuhan tak sholat. Berarti Anda punya Tuhan yang diuntungkan oleh Anda. Berarti Tuhan Anda butuh Anda. Berarti Tuhan hebat orang. Boten kan? Justru Allah butuh taat kita bangga nak sholat. Perkara ini punya Tuhan yang tidak butuh taat kita. Orang kok malah diwalik.
Kalau gitu tidak perlu nopo. Baiklah, apapun itu, ini terus tamsil yang dilakukan Nabi. Nah, ono wong salah macam-macam. Kalau nu gak ada cerita nyata kita Hayatus Sahabat. Memang orang itu benten-benten. Ada orang yang mentalnya munafik. Nyuwun Nabi disukati kurma setunggal, di kurma satu biji. Karena Nabi memang orang tidak kaya, bojone orang sering ramangan. Bareng dikei kurma sak biji ngeten, gede geremeng. Nabiun atau tamrotan. Jare Nabi kondangi ngono ngekeki wong pesak. Hitam. Akhirnya Abi Allah kutiba munafikon. Wong iki ditetir munafik nganti mati karena melecehkan pemberiannya sinten Kanjeng. Terus sing dadi asbabun nuzul walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina wa min fadlihi wa rasuluhu inna ila wahi nawa rabbih. Rekono wong sing fa'in auto min haradu wa illam yu'tau minha idahum nawa yaskhab. Jadi dulu ya ada orang-orang yang punya perilaku nak diservis Nabi tenanan dia seneng, nak rapati diservis ora seneng. Mulane anak ana kiai dadi madzhab ramah mbek wong. Iku bohong, gak iso. Menungso mbok servis kaya apa tetep ra puas. Karena nanti Anda akan mengalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhab. Nak servise oke kowe disenengi, nak rapati oke digeti. Makanya saya memilih niatnya dan nak seneng aku tenan kok ngaji bar ya mulai. Tekbir kenal ora ya wis. Ben kowe seneng latihan, seneng wong alim, seneng ilmu. Sekali Anda seneng servisnya, nanti kamu akan ngalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum. Aku wong alim rasa mbok warai. Kulo sering dilem. Sekuti bojonan, aku wong alim rasa mbok warai. Dalilem sembung gua amen value krim deva. Gua hafal mulai cilik aku. Kowe kurang perhitungan. Jadi tadi umat tuh kalau terlalu diservis, nanti malah menjadikan kalau uktu minha rodu, kalau diberi ya puas, kalau servisnya kurang ya schodu. Akhirnya ta'alluq ke gabe ilmu tapi ambek nopo? Servis kan. Itu bahaya ke depan Islam itu. Misalnya Roken soal aku Gus melarat mulai alit suka di solusi. Solusinya apa? Modal kayak notoko. Ya repot lah. Wah aku kelar kayak notoko malah. Ono bocah tua ketemu tua dalan. Mohon repot. Lah terus ada orang yang mukmin sejati. Soal Nabi ya dikai kurma sitok. Lu diabungi. Hadhihi tamroh lamasat hayat Rasulillah iki kurma tau dicekel Nabi ora bakal tak pangan simpel. Ame diabungi perkarane kurma iki tau dicekel sinten? Kanjeng. Iku akhire uripe berkah. Mlebu swarga gara-gara komentar iki kurma. Ora dadi mitos ning Jawa ana wong ngekeki dhuwit wali kericik terus disimpen. Ora tau digo jajan manyen ra cukup. Lah koin 100 rupiah. Jajal dikei 1 juta tem go nyate. Mergo cukup. Lah berhubung ngekeki ini napa? Waline yo aneh, ngekeki ini 1 koin, pancen yo awet. Mana aneh. Ya tapi mulai dulu tuh ada orang yang sama-sama tamroh, yang satu diperlakukan pelecehan, satu dilakukan spesial, macam-macam. Nah, kalau piyambak nggih ngoten niku, hubungan kula mbek Allah nggih ngoten niku. Kula nu tiap ngombe nu tak yakini, ya Allah iki ngombe kok pengira. Jadi ini luar biasa, mergo sing maringi pengira. Lan wong gampang dadi wali pas mangan. Pas wiridan wae angel. Mun ajaran ngene kula jajal lho. Mboten iki mboten guyon. Saya punya hadis sahih dan itu saya praktekkan. Inna Allaha ta'ala la yardo anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba syarba fayahmaduhu 'alaiha. Allah paling ridho mek kawulane nalikane mangan sak puluhan terus dekne memuji Allah mergo iso mangan. To ngombe sak ombenan terus muji Allah. Jadi wong gampang wali ku mergo ndelok tingkat syukure nalikane mangan sak puluhan. Nah, sama tangkret kula, carane piye Gus? Gampang carane. Kowe nak pas normal, pas sampai turu ta pas normalnya. Ini kejadian nyata yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Suatu saat Marwan bin Hakam itu seorang khalifah Bani Abbas. Sinten Marwan bin Sinten Hakam. Itu khalifah Bani Abbas. Ketemu salah seorang ulama. Ulama ini penasihatnya dia. Saya ini seorang raja, tapi dunia gue kok kurang. Piye carane syukur? Terus si ulama tadi bawa air 1 gelas, diminum terus si rajanya ditanya, andaikan engkau ditakdir tidak punya 1 gelas air, apakah kamu beli dengan semua kerajaan kamu?
Ditebir jenengan sak donya iku gak duwe banyu. Manane banyu sak gelas iki tok. Apa mbok tuku mbek semua kerajaan jenengan? Naam. Andai kan nggak ada air sama sekali, hanya ada air 1 gelas, pasti saya beli dengan kerajaan saya. Ufin bimulkin la tusawi hadhi syarba. Kerajaan ngono dibila-bila ini, jebule nilainya ra ono sak gelas. Artinya kerajaan sing mbok bila-bila niku umpama kowe ngombe syaratnya mbok tuku mbek miliatan tetep kamu beli kan. Berarti miliatan nilainya padha karo 1 napa? Sing kedua piye? Diterang. Jenengan jemben nak mati, misalnya Pak SBY lah gampang. Sekarang misalnya Pak SBY presiden sama Ruhin. Engko mbok hitung ra padha. Jumlah yang diminum Pak SBY, Pak Menteri, Pak siapa sampai akhir hayatnya. Dengan sing diminum Ruhin sampai akhir hayatnya. Engko kelone ra unda-undi. Kira-kira padha gak? Jumlah yang benar-benar diminum. Sama kan? Yang dimakan. Apa nak wong sugih presiden terus dinorong pintal, nak wong melarat rong piring kan ya ndak juga. Apa nak wong sugih presiden terus ngombene sedina 5 tong, nak Ruhin morong apa? Hanya polanya kan sama. Artinya ternyata yang dikonsumsi Pak SBY, Pak Menteri, Pak yang sugih-sugih di Jakarta sama dengan yang dikonsumsi Pak Ruhin. Bodoh kan? Lho kowe ora tau tasawuf menane ra roh. Aku yakin kowe kedonyan, lan ngajak mikir suwi. Perkarane biasa kedonyan. Jadi logikane biasa terbangun logika apa? Kedonyan. Sama kan? Mboten sepakat sama enggak? Sama kan? Mungkin malah kerusin. Karena wong lanang cenderung nak mangan nganti waragan ya. Nanti glegen. Nah, sekarang kalau seneng, tapi presiden kan enak Gus seneng. Banyak mobilnya khusus, uangnya banyak. Akhirnya seneng. Dan saiki seneng ditaker ya padha. Wong melarat di dhuwit 10.000. Terus sekedar gak ditakir. Senenge sak pol. Sekedar gak ditakir seneng. Artinya kalau misalnya senenge Pak SBY atau menteri ditimbang mek senenge Ruhin kok ya padha. Jadi mereka seneng nak ketemu kanca koalisi. Lho kan ketemu sofa seneng. Padahal ya padha ora jelas gunane apa. Oh nak ketemu ya goleki yo. Wah ning ndi? Opo? Kene jagongan semua ketemu. Ya sama seperti mereka ketemu mitra koalisi gitu kok. Semua. Artinya kok nak ditimbang senenge Ruhin mbek Pak Prabowo, Pak Jokowi nggih. Padha. Lah terus lalu bedanya apa? Kita hidup pun bedanya. Sama kan? Polanya sama. Tapi kalau suwi rata tasawuf jadi tidak mikir lambat, paham? Jadi karena kesuwen kolam kedonyan napa? Lah iki niku tak tobat no, paham? Jadi kowe nek kepengin ngitung nikmate Allah tenanan, nikmat itu kan yang kamu rasakan. Sing kamu rasakan sing nyata sudah kamu makan, nyata sudah kamu ini. Ternyata nanti apa? Sama. Karena misalnya kita kok, tapi nak presiden apa-apa kan kesampaian, Gus nak kula kan tambah kesampaian. Sekarang begini, tentu presiden tidak punya selera, ingin punya duit 1 miliar. Kue di selera 1 miliar terhadap kesampaian, nak presiden gampang. Oke goblok nak mikir ngono. Tentu presiden itu duit selera, misalnya anaknya ya presiden, ya ora mesti kesampaian. Kepinginnya ya ora coplok, ya ora kesampaian. Kepinginnya misalnya Indonesia menguasai Asia Tenggara, ya ora kesampaian. Menguasai Asia Tenggara, menguasai benua Afrika. Berkesan. Artinya kalau bicara ada kesampaian, mereka juga punya tingkat kegagalan yang luar biasa. Orang mikir ngene kadang mau melarat rata saungan tak didik. Orang mikir, tidak presiden menjadi 1 juta kan langsung kasih, Gus. Nah aku ra kasih. Presiden gak mungkin kepengen duit 1 juta. Goblok orang barbar paham. Paham? Yo kepinginnya misalnya presiden anaknya sebenarnya yo. Lah iku ora mesti sampai. Ora kadang contohnya wong melarat tuh, anak presiden pengen jadi 1 juta kan goblok melarat kok tak utek paham gitu. Melarat tuh duit tok ae ora usah apa. Utek. Wah, ngenan wong melarat tak utek wah. Boten iki tak latih ben melarate boten nganti merambah ke napa? Otak paham ya. Bon iki kula terusno sing akhire Nabi masalah umatnya beliau ngendikan aku ngelola umatku kaya wong duwe unta berot. Wong liya nulungi malah unta iku tambah berhubung sing duwe ngerti carane nundukno.
Intinya Nabi be umat-umat sing ngecewakno Allah, beliau yang punya seni, punya rifqah, punya rahmat sing dadekno sing rapati seneng lah dikelola dadi tambah nopo seneng. Jadi Nabi intinya orang duwe adat nak kecewa terus mutung, nak kecewa terus nopo mutung. Terus konsep kiai ra perlu dibantu wong liya, nak dibantu tambah ruwet, nak dibantu tambah nopo. Iki sirine kena nopo kados kula nggih kiai, tapi nak misal wonten tiyang kula nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi, jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan. Pikiran aku gak pondok ben wong seneng pangeran. Nak nganti fasilitas ku akeh terus wong seneng fasilitas, kanggo aku musibah. Kowe ora usah melo-melo, aku kiai luwih roh timbang kowe. Rohku duwe, ya siku terus roh duwe. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulanya sampai ngeling-ngeling. Kalau nate, tapi sampai jangan niru saya. Kalau ada yang nyumbang, terima saja. Kalau uangnya banyak, terima saja. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Kulo nu nate lho tersiksa sampai hadis mambana masjidan bana wa lahu baitan fil jannah. Sing bangun masjid, bangun ora itikaf sing bangun ning masjid. Niku dibangun omah ning swarga. Aku sakake gerak-gerakan itikaf terus ora tau bangun. Engko nang ijek menang sing bangun tapi ora tau napa itikaf. Wah, iki hadis kok koyo rada materialistik tapi karep mikir piye gitu. Saya ini kan penggemar Rasulullah sejati. Tak sholat istikharah, maksudnya Nabi ku piye? Ternyata saya dapat jawaban yang lucu. Dibacakan ayat. Pokoknya seakan-akan dibacakan ayat awamangka nama hitam fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Begini jawabannya. Sekarang misalnya Rukin juga belum gede. Terus dia masjid mewah. Tentu keinginannya Rukin kalau masjid ini dipakai Jumatan, dipakai jamaah, dia dapat pahala banyak. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada masjid, fasilitas sesuci, orang sholat nyaman, dan sebagainya. Kita sepakat kan? Oke, sepakat. Sebab itu Rukin layak, karena wahu lahu baitan fil jannah. Tapi pertanyaan berikutnya, umpama orang ulama, sing marai carane sholat bener, berarti malah jadi aliran sesat kan? Karena semua yang sholat di situ dengan cara yang salah. Sesucinya dengan cara yang salah. Walhasil ning IP iku wis sakake ku sing rido tukang dadani carane kelakuane wong ora usah kepengin gawe masjid. Lho nggih makanya saya di mana-mana itu marah. Saya ngaji di Bojonegoro kemana-mana marah. Wong saiki wis goblok masal. Ketika orang bisa haji, pasti yang dipuji-puji itu yang uang. Gara-gara dikei duit uang 1 juta aku iso haji. Oke, kita sepakat gara-gara ada uang 1 juta kita bisa haji. Kita sepakat. Tapi apa artinya 1 juta aku iso haji di Mekah? Terus cara tawaf salah, cara wukuf salah, cara sa'i salah. Situ gak sah haji. Gak situ. Artinya uang ini hanya mengantar Anda neng pesawat, neng hotel. Tapi kaifiatul ibadah tetap bergantung ilmune. Mulane kula nggih matur nuwun. Sampai mati kula nggih matur nuwun, ambek sing ngamal teng kula nggih matur nuwun. Tapi kula tetap GR. Nak sing ngamal ning kula kudu luwih matur nuwun mbak aku, berarti gantung saya, gantung ilmuku. Aku pokoke bar iku ora urusan sombong, tapi proporsional apa? Proporsional. Lha ya apa artinya masjid Mekah mewah misalnya? Kalau kebiasaannya tawaf salah, sa'inya salah. Jadi aliran sesat kan? Jadi aliran apa? Wong kaji wis terkenal ngeten. Niki mungkin Kiai Misbar atau guru cerita. Sing cerita niki putrane Basal Gus Rozin Lek Rozin. Pas Basal kabudut kan keluarga do kumpul kula Gus Zofur terus Lek Rozin banyak. Ternyata beliau-beliau yang sudah kiai besar itu kan dari KPIH. Iku yo cerita unik-unik. Dadi ana wong bar saiki dinteni ora teko-teko. Ternyata apa? Saine ping 14. Dadi nyongkone iku sak tangkepan iku sitok. Dadi nak pitu ada dadi ping 14. Kok boten barbar jenengan? Lah ping pitu wau kuwoso. Tiang-tiang ngompol leren, kula dereng pikirane dekne iku berangkat sitok, mulai sitok. Berarti satu wapok. Lah sing dadi guyon niku ketika si Mutawif iku takok bareng ape tahallul iku. Sapa sing nggawa gunting? Kowe nak pakan efrope dibuka, dekne gowo sak sing set.
Sing apa sae kata jupuk gudeg niki tenang. Kabeh astagfirullah dadi mau katoan. Katoan ben ngetaki napa? Piye gitu ta. Lah yo umpama ora ono iku sing ditunggoni ulama ya ana sing katokan cekak. Lah cerita sing kedua yo gak kalah lucune. Kula nu gak ada jamaah abis ini ceritanya ngomong ketua KPI malah lucu meneh. Bareng pas nguyuh niku astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kiai ini kan wong alim. Lho ning jeding ora oleh nyebut Allah, kok iku ning jeding bengok-bengok apa? Astaga. Perkarane ndekne sebagian ikhram dipune cek katokan. Lah roe pas buka nguyuh. Akhire bengok-bengok ning jeding astagfirullah. Bareng ditelok ana apa kula katokan iki. Lu bayang lu menggorong ulama kejadian gitu malah. Lah iya melane saiki sing wis ulama ora usah bangun masjid, ora usah bangun madrasah. Cukup benarno prilakune manusia disebut nurai yamsi bihi finna. Nanamkan paham sing didadekno nur. Finna ning atine manungsa. Nek sing ra ulama kudu melok bangun. Paham. Nah sing ra ulama ya ra duwe mikuli botoken. Paham. Dadi jelas aturan mayane napa? Nara iso kabeh aja drengki sing imami, paham? Kadang yo ora wis ra kabeh cek napa terakhir duwe napa? Drengki. Lha iku salah elek wong wis ra urun. Napa? Drengki. Yo alam al-Fatihah.